Bismillahirrahmanirrahim. Bab ingkang pertama inggih punika pelanggerane haid. Getih haid yaiku getih kang wis dadi gawane awake wong wadon. Metune saking foke telanakane. Telanaan iku rahim nggih. Wong wadon liwat farjine, dados keluaripun lewat farjine tiang istri. Ana ing wektu kang ditemtokake. Waktu kang tertentu lan ono ing kahanan waras. Jadi waktunya ditentukan dan dalam keadaan sehat. Nah, waktu yang menentukan itu bagaimana? Dibahas di pokok selanjutnya. Waktu kang ditemtokake yaiku nalika wadon wis umur 9 taun utawa kurang nanging ora kliwat 15 dina. Nah, di Uyunul Masaul Nisa niku lain niku minimal perempuan itu bisa dikatakan darah yang keluar dari farjinya itu apabila dia sudah berusia 8 tahun, 11 bulan, 14 hari. Nah, hampir sama di sini ya. Di sini 9 tahun kurang, tapi kurangnya tidak lewat dari 15 hari. Nah, tahunnya ini tahun Hijriah nggih Mbak-mbak, bukan tahun Masehi. Wadon kang wis haid iku dihukumi baligha. Nah, ini salah satu ciri baligha itu apabila wadon tersebut sudah haid. Nah, wadon kang wis haid iku dihukumi baligha mulai mangsa iku dheweke disebut wong mukallaf. Nah, mukallaf itu apa? Tegese wadon kang wajib mikul pamerden ngelakoni perintah-perintah Allah lan ngedohi cegah-cegah Allah. Jadi hukum-hukum syariat seperti kewajiban-kewajiban kita dan hal-hal yang dilarang Allah supaya tidak dikerjakan itu sudah dipikul kita. Nah, ngendikonya dulu Pak Miftah ya kalau nggak salah itu sebelum balik itu kalau kita sholat, misalnya kita perempuan itu sholat, ya yang dapat pahala orang tua kita. Tapi kalau misalnya kita sudah balik, berarti yang dapat pahala kita. Karena sudah apa ya istilahnya balik itu berarti sudah diberikan tanggung jawab untuk bisa mengetahui mengerjakan kewajiban dan meninggalkan larangan-larangan dari Allah. Nah, yang bahasan kedua, napa wonten pertanyaan yang bisa dimusyawarahkan bersama-sama? Apa pripun Mbak-mbak? Saderenge masuk ke pokok bahasan selanjutnya. Kula dereng Mbak. Intune Mbak menawi wonten? Belum. Lanjut mawon Mbak Nurul. Oke. Bahasan yang kedua, sitik-sitike umur wadon kang haid, yaitu berapa sih usia minimal dia itu boleh dinamakan darah yang keluar dari farjinya itu darah haid. Nah, sitik-sitike umur wadon kang haid iku yen wis umur 9 tahun 6 bulan. Jadi menggunakan tahun Komariah atau Hijriah. Yaiku 354 dina punjul sakpara 5 dina lan para 6 dina utawa punjul 8 jam 8 menit. Jadi setahun dalam Hijriah itu ada berapa Mbak? Setahun dalam Hijriah itu ada 354 dina punjul sakpara 5 dina lan para 6 dina utawa punjul 8 jam 8 menit. Susah sekali ya. Jadi yang 9 tahun ketemu dikalikan 9, nah ketemu itu 3189 dina punjul sak jam 12 menit. Jadi bisa dikatakan darah yang mengalir dari darah yang keluar dari farji perempuan atau wadon tersebut haid apabila sudah berumur 3.100
89 dino. Unjul sak jam 12 menit. Nah, paling mudah di Uyunul itu lebih mudahnya ya sekitar umurnya 8 tahun, 11 bulan, 14 hari. Hijriah, tahun Hijriah. Dihitung mulai lahir, nah itu dihitung dari mulai lahir saking wetenge ibune. Nah, yen wadon kang ngetokake getih iku durung umur 9 tahun, nah artinya belum berumur 9 tahun atau kurang dalam hitungan hijriah, maka getih iku dudu getih haid, nanging diarani getih rusak utawa getih istihadah utawa getih penyakit ya. Metune getih kang mengkono iku ora kena digawe ukuran netepake balike bocah wadon mau. Jadi apabila keluarnya darah itu tidak sesuai dengan minimalnya usia dia dikatakan darah haid, berarti itu tidak bisa menentukan dia balik. Berarti dia bisa dikatakan belum balik karena belum mencapai usia minimal haid. Nah, sakweneh ulama ono kang ngarani getih istihadah. Jadi darahnya disebut darah istihadah. Getih kang mengkene iki ora ono sambunge karo hukum-hukume Allah. Jadi dia tetap tidak ada hukum. Keluar di saat dia sudah balik, dia tetap wajib melaksanakan kewajiban-kewajiban yang wajib dilaksanakan ketika tidak haid. Nah, akeh-akeh umur wadon kang haid iku ora ono batese. Nah, terkadang wis umur 20 tahun lagi haid. Terkadang wis umur 30 tahun lan terkadang sak umure ora tau haid. Kaya bendoro kita Sayyidatuna Fatimah putri Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faedah ana ing hadis kedawake kang artine mengkene Allah Ta'ala iku nggawe malaikat kang ditugasake anjaga wadah anak. Menjaga rahim nggih, telanaan utawa rahim. Ana ing wetenge wong wadon. Wong lanang mlebu ana ing rahim mau, malaikat nuli matur, "Duh pangeran kula, punapa mani punika badhe kadamel manungsa punapa mboten? Yen Allah dawuh ora, ingsun gawe manungsa." Mani mau dilepeh hingga metu saking rahime iku wadon. Yen Allah Ta'ala dawuh iku mani ingsun kersakake bakal dadi manungsa, malaikat nuli matur, punapa jaler punapa istri, punapa tiang punika gedhe dados tiang ingkang bejo, punika badhe dados tiang ingkang cilaka. Jadi apakah dia laki-laki atau apakah dia akan menjadi orang yang bejo atau orang yang celaka? Nah, pinten umuripun, pinten rizkinipun, Allah Ta'ala dawuh, ningalana katetepan ingsun kan ana ing umul kitab Lauh Mahfuz. Sira bakal ngerti pira rizkine, pira umur lan pira amale. Kasebut uga ana ing hadis artine mengkene. Yen mani kang bakal dadi manungsa iku wis genep 40 dina, nuli malih getih kempel. Nah, setelah 40 hari itu menjadi getih kempel. Sakwise 40 dina maneh malih dadi daging kempel. Sakwise 40 dina malih dadi daging kang wis ana bahan-bahan balung.
lan otot-otote. Yen wis genep 4 wulan 120 dina nuli diisi ruh saking semprongi malaikat Israfil. Nah niki ngendikane pun Abah niki wonten catatan teng kitab kula. Ketika hamil itu diusahakan nanti mbak-mbak kula lan panjenengan sedaya insyaallah niku ketika sebelum mencapai 4 bulan niku diusahakan untuk tidak keluar rumah jauh-jauh. Diusahakan juga saat umur 4 bulan niku ketika ditiupkan roh itu kita berdoa agar nanti ketika ditiupkan roh itu akan menjadikan anak-anak yang soleh, anak-anak yang tadi ditentukan apakah bejo atau ciloko, semoga menjadi orang yang bejo dunia akhirat. Amin Allahumma amin. Ana ing Al-Qur'an akeh ayat-ayat Al-Qur'an kang nerangake kedadiane manungsa. Kang dimaksud supaya manungsa kang wis urip ana ing bumi eling marang kedadiane nuli aja nganti anggubedeni Allah Ta'ala ana ing sekabehane perintah-perintahe lan larangan-larangane. Lan supaya manungsa padha ngerti yen dheweke urip ana ing donya iki iku ora saking permohonane marang Allah, nanging uripe iku melulu kanugrahan lan nikmat saking Allah. Dadi mesti kudu syukur marang Allah Ta'ala kalawan nindakake pengabekti, taat lan ibadah marang Allah Ta'ala. Jadi hidup kita itu bukan hal yang kita minta disebutkan di sini, tapi merupakan anugerah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi yang terpilih untuk bisa melakukan ibadah. Coba kalau yang bukan terpilih kita, pasti kita tidak bisa kalau misalnya kita yang Nah, saking niku menawi wonten hal-hal ingkang perlu didiskusikan napa kula wonten ingkang salah menawi nerangaken menawi maos monggo Mbak pripun wonten tanggapanipun. Monggo Mbak menawi wonten tanggapan wonten hal-hal yang perlu dimusyawarahkan. Nggih Mbak Alfi, monggo langsung on mawon Mbak Alfi supados saged dimusyawarahkan sareng-sareng Mbak Alfi. Oh, Mbak Alfi lagi di kantor, Mbak. Oh, nggih. Sugeng rawuh Mbak Nisa. Monggo menawi wonten tanggapanipun, menawi kula wonten salah napa wonten keterangan ingkang dereng kula sampaikan. Monggo Mbak Alfi, Mbak Dea, Mbak Emma, Mbak Afif, Mbak Dela, monggo Mbak Dela. Duh, masturbasi.
masturbasi ya. Enggak. Aku tuh mau ngomong tapi suaranya pakai 2 device. Jadi gema-gema. Ini wonten pertanyaan dari Mbak Alfi. Nggak apa-apa lewat chat aja, mungkin sambil ngerjain yang lain sambil ngantor. Niki pertanyaanipun hukumnya yang melakukan masturbasi dan gimana cara bersucinya, apa sama kayak orang yang lain? Pripun maksudnya sama kayak orang yang lain? Mungkin sami kados misalnya niku kan mengeluarkan mani nggih Mbak, apa Oke. sama harus mandi besar napa pripun? Oh, nggih. Monggo. Monggo Mbak Delarian ingkang langkung ngertos. Mbak tanyanya itu masih bab yang ini apa boleh yang lain? Monggo dimusyawarahkan sareng-sareng. Monggo ingkang yang pokoknya yang tahu ilmunya monggo silakan sharing nggih Mbak-mbak. Kula niki mboten sebagai pengisi tapi namung mutolaah sareng-sareng namun bacakan nggih. Nggih. Saking Mbak Alfi nggih kula izin niku nggih pernah mendengar. Ya izin nggih Mbak-mbak. Izin menjawab Mbak Dela. Iya Mbak Afif izin Nggih, menjawab. monggo Mbak, monggo. Kita di sini diskusi aja, maksudnya apa? Nggih. Tidak harus selalu benar, tapi kita bisa saling pengetahuan kita apa brainstorming istilahnya. Ya. Monggo. Kalau misalnya pernah membaca atau dengar nggih. Kalau misalnya biasanya itu masturbasi itu biasanya dilakukan laki-laki nggih kadang. Kebanyakan laki-laki nggih. Kalau perempuan mungkin belum pernah dengar nggih. Kalau laki-laki masturbasinya itu pernah dengar kalau hukumnya itu nggak tahu, belum tahu pastinya. Tapi itu laki-laki itu diharamkan untuk menikahi, misalnya masturbasi yang menggunakan tangannya, yaitu menikahi tangannya. Diharamkan berarti kan kalau hadisnya seperti itu. Jadi masturbasi menggunakan tangannya itu secara tidak langsung di hadis itu diharamkan. Nah, karena diharamkan menikahi tangannya tersebut dari hadis itu. Nah, abaya itu pernah ngendika juga. Misalnya laki-laki itu menginginkan, kalau misalnya tapi dalam keadaan haid itu yang melakukan itu tetap yang istri, bukan yang laki-laki. Pernah dengar abaya juga mengintika seperti itu, entah dengan tangannya atau tapi dengan tangan yang tiang istrinya, bukan laki-lakinya, bukan dari suaminya sendiri. Kalau nggak salah dari Abah seperti itu. Nah, kalau terkait mandinya, kalau misalnya mengeluarkan mani ya, kalau laki-laki ya diwajibkan mandi besar. Nggih. Ngoten. Nonton Mbak Alfi. Nggih, kalau boleh menanggapi kurang lebihnya sama Mbak Alfi kalau yang saya tahu juga kurang lebih sama seperti yang dijelaskan Mbak Nurul. Di intinya masturbasi itu kan definisinya kan dia dari apa ya? Mengeluarkan mani dengan bantuan dirinya sendiri gitu. Sedangkan hukumnya sendiri itu sudah jelas haram. Tapi kalau misalkan dia sudah punya pasangan, sudah punya istri, terus dia minta tolong istrinya entah dengan bagian tubuh istrinya yang mana, itu diperbolehkan. Entah menggunakan tangan, atau kalau Nabi mencontohkan itu merapatkan kedua paha istrinya, itu boleh. Tapi kalau menggunakan tangan
tangan dia sendiri, si laki-laki, itu yang haram. Ngoten. Lanjut, Mbak Hamidah, Mbak Nurul. Atau kita sepakati satu pertemuan satu bab ngoten pripun? Nggih, biar mboten sepaneng. Iya, Mbak. Ini soalnya tadi saya juga nggak persiapan ngefoto yang masa ini bisa. Kalau mau dicari di internet PDF-ipun mboten ketemu. Ini kemauan Mbak Nurul di foto Nggih. HP mawon. Nggih. Tapi ya ini jadinya apa? Nanti beda halaman, stop share screen dulu, baru nanti share screen lagi. Nggih, nggih. Insyaallah pertemuan selanjutnya kula persiapkan. Oke, matur nuwun sangat Mbak Nurul. Mbak Afif mau ajeng tangklet, Mbak. Oke, monggo. Enggak, Mbak, enggak tanya. Nek, nek masih bab ini enggak tanya. Aku fokus sama bab yang lain. Enggak belajar. Mbak Hamidah, kameramu diarahin di bukumu ini kitab. Tapi harus pakai standing HP gitu ya? Oh, niki ngagem laptop kamerane kula niku mboten sae. Nggih. Kalau Iya, kamera apa kitabnya diperlihatkan di kamera gitu kurang bagus sih Mbak Afif. Maksudnya tergantung koneksi internet juga kan biasanya. Kalau mau jelas ya itu tadi share screen aja pakai foto. Difoto dulu halamannya, terus pas ngaji ditampilkan di share screen gitu. Oke. Meskipun ini sudah jam 11. Mbak, tapi pernah ini dulu apa nyari kitab sing masalah nisa dalam bentuk PDF gak? Tapi emang beda isi dawange mau ya ono halamane kok halamane kok bakal beda. Dijelasin kok tak goleki. Paling kan musiknya Mbak Alfi gitu kan kemungkinan Mbak Emma juga apa bisa joinnya nyimak dengerin gitu loh. Mungkin kayak yang lain-lainnya kan punya kitab sendiri. Foto-foto coba tak cariin ini deh. Nek ada di internet. PDF-nya ya, Mbak. Oke, Mbak. Nanti kalau ada di share mawon. Wah, oke. Sulam taufik. Oh. Mbak, aku tuh dapat Sulaman Taufik waktu pas dapat itu loh hadiah juara iku. Iku ki nganu gundulan nih. Gundulan dan iku sih sih ya Allah kitabku sih padang tapi hati ini peteng. Oke. Monggo Mbak Nida, Mbak Nurul kalau mau diakhiri dulu. Monggo, nggih. Sekap semanten saking kula menawi wonten salahipun mugi-mugi Gusti Allah ngapura nggih. Sewektu monggo Mbak Dela. Oke, matur nuwun sangat Mbak Nurul sampun kersa membersamai kita untuk belajar lagi. Oke. Ngapunten sangat niki dereng saged maringi napa-napa namung teriring doa mugi sedaya hajat Mbak Nurul dimudahkan, dilancarkan, ilmunipun dados ilmu ingkang manfaat barokah. Amin. Nah, ini ada Mbak Husnul ya? Pripun Mbak Husnul?
Mbak Husnul telat toh, belum kok sudah selesai. Ya wis, Mbak Husnul sekarang ya baca Sulamut Taufik ini. Aku nyari yang versi gundulan malah nggak ada PDF-nya, nggak nemu. Gundulan Mbak Sulamut Taufik. Dalam Maca gundulan sing Sulamut Taufik. pengenku tuh yang udah ada makna PQ-nya itu loh Mbak. Model-model gitu, tapi nggak nemunya yang terjemahan gini. Iki apa sih Mbak? Oh, Sulamut Taufik ya. Oke. Faslun. Dalam dong Mbak. Iya, nanti 49 halaman Siti. Siti ya? Siti. Iya, ini bukan syarahnya Mbak, Sulamut Taufiknya. Nyari syarahnya juga sulit, jadi ya wislah seadanya, yang penting mulai ngaji aja. Ini Sulamut Taufiknya. Kalau syarahnya tuh yang di tengah-tengah kan, kalau kitab kuning itu kan yang pinggir sama yang tengah. Nah, kita ngajinya tuh yang pinggirnya. Matan dong Mbak. Ya, matannya. Syarahnya ini wakeh. Dan nggak nemu kitab PDF-nya. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratina Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wasallam. Susun muallif Sulamut Taufik Al-Fadil Al-Wara Al-Kamil Al-Syekh Muhammad Nawawi nafa'allahu bihi wa bi'ilmihi fid darin amin. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahumullah ta'ala wa nafa'ana Allah bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Bismillahi ngawiti ngaji sapa ingsun kelawan nyebut asmanipun Allah. Ar-Rahmani kang maha welas sinten Allah, Ar-Rahimi tur kang maha asih. Alhamdu utawi sakabehane puji iku lillahi kagungane Allah. Rabbil alamina kang mengerani wong alam kabeh. Wa asyhadu lan nyekseni sapa ingsun alla ilaha ing yen to ora ana pangeran kang hak disembah illallah kejaba Gusti Allah wahdahu ya suwijine Allah la syarika ora ana persekuton lahu kedue Allah wa asyhadu lan nyekseni sapa ingsun anna Muhammadan ing sak temene Kanjeng Nabi Muhammad iku abduhu kawulane Allah wa rasuluhu lan utusane Allah sallallahu alaihi wasallam sallallahu shalla muga-muga nambahi rahmat takdim sinten Allahu Allah alaihi ing atase Kanjeng Nabi Muhammad wa sallama lan mugi paring keselamatan sinten Allah wa ala alihi lan ing atase keluargane Kanjeng Nabi wa sahbihi lan sahabate Nabi wa tabi'ina lan para pendereke Kanjeng Nabi. Amma ba'du anapun sakwise maos basmalah alhamdulillah kalian syahadat fahada mongko utawi iki iku juz'un bagian latifun kang alus yassarahu kang mugi-mugi gampangake hu ing juz
atau bagian Allahu sinten Allah ta'ala halimahu luhur sinten Allah fima ing dalem perkara yajibu kang wajib apa ma tu'allimuhu fima ing dalem perkara yajibu kang wajib tu'allimuhu apa mulangake ma wa ta'limuhu lan belajar ing ma wal amalu utawi amal bihi kelawan ngono iku mau lil khosri kanggo wong khusus wal ami lan wong umum wal wajibu utawi kang aran wajib iku ma wa'ada iku ma perkara wa'ada kang janjiake sinten Allahu Allah fa'ilahu ing wong kang ngelakoni hu ing ma bisawabi kelawan ganjaran watu itu lan den janjiake apa ma tarokahu ing wong kang ninggalake mah bil iqabi kelawan siksa wasammaituhu lan ngarani sapa ingsun hu ing juz'un ing bagian utawa kitab iki ing aran Sulamut Taufik ing tondo pertolongan ila mahabbatillahi maring demene Gusti Allah alat tahqiqi ing atase hak yakin as'alu nyuwun sapa ingsun Allah ing Allah al-karim kang mulya ayyaj'ala ing yen to ndadekake sinten Allah dalika ing mengkono kitab minhu saking Allah walahu lan iku ikhlas krana Allah wa fihi lan kelawan Allah wa ilaihi lan dumateng Allah wa maujiban lan ndadekake sebab lil qurabi maring cedeke wa zulfa lan gon bali ladaihi ing dalem dina kiamat wa ayyu fiqa lan yento den awih pitulung sapa Allah man ing wong waqafa kang nglakoni isi kitab alaihi ing atase mawaqafa lil amali maring amal bimiqtadahu kelawan ngelakoni wajib lan ninggalake haram summat tarqi nuli demen bitawat tuti kelawan demen-temenan binawafili kelawan perkara-perkara sunnah liya juza krana ngumpulake hubbahu ing demene wawalahu lan kekasihe Gusti Allah. Bab pertama, jadi tadi pengarangnya menulis kitab dengan memulai membaca basmalah, alhamdulillah dan syahadat. Kemudian sang mu'allif atau pengarang kitab memberi nama kitab ini dengan nama Sulamut Taufik ila mahabbatillahi ala tahqiq. Artinya adalah tanda pertolongan untuk mencapai kecintaan Allah yang sebenar-benarnya, kurang lebihnya begitu. Berharap dengan adanya kitab ini bisa memberikan bahan untuk belajar dan mengajar, untuk memberikan jalan petunjuk untuk orang-orang mana yang wajib, mana yang sunnah, supaya kelak bisa selamat di akhirat. Masuk di bab pertama. Faslun utawi iki iku fasal suci, yajibu wajib ala kafatil muslimina ing atase sekabehane wong muslim ad-dukhulu apa manjing fi dinil islami ing dalem agama Islam wasubutu lan netepi fihi ing dalem agama Islam alat dawami ing atase selawase wal tizamu lan nglanggengake malazimah perkara kang wajib alaihi ing atase kafatil muslimin minal ahkami saking pira-pira hukum pamimma yajibu mengko setengah saking perkara kang wajib apa ilmuhu mangerteni
ing ahkam wal i'tiqaduhu lan ngiyakinake ing ahkam mutlakon hale wajib. Wan nutqu lan nekseni bihi kelawan lisan fil hali ing dalam perkara dalam tingkah ingkana lamun ono sapa wong iku kafiron kafir wa illa lamun ora fa fis sholati mongko iku cukup ing dalam salat apa asyhadatani syahadat loro. Jadi kewajiban bagi orang mukallaf yaitu orang yang sudah menginjak dewasa atau istilahnya baligh dan memiliki akal sehat. Yang pertama yaitu dia harus mengucapkan 2 kalimat syahadat jika sebelumnya dia kafir. Tapi kalau dia sudah terlahir Islam berarti dia sudah mengucapkan 2 syahadat itu cukup di dalam sholatnya. Wahuma lan utawi syahadat loro iku asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Wa makna lan utawi maknane asyhadu alla ilaha illallah iku antak lama ing yen to ngerti sapa sira wa ta'taqida lan yen to ngiyakini sapa sira wa tu'mina lan yen to iman sapa sira wa tusaddiqa lan menerake sapa sira alla ma'buda ing ora ana kang den sembah bihaqqin kelawan hak fil wujudi ing dalem wujude illallahu kejaba Gusti Allah al-wahidu kang maha esa al-ahadu kang maha esa al-awwalu kang maha ngawiti al-qadimu kang maha al-awwalu kang maha awal al-qadimu kang ngawiti al-hayyu kang urip al-qayyumu kang berdiri sendiri al-baqi kang kekal ad-daimu ya kang kekal al-khaliqu kang maha pencipta ar-raziqu kang maha paring rezeki al-alimu kang maha paring ilmu al-qadiru kang maha netepake al-fa'alu kang maha nglakoni lima yuridu maring perkara yuridu kan ngarepake sinten Allah masya Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Ma perkara syaa kang ngarepake sinten Allah kana ya ana apa ma wa ma lan perkara lam yasha kang ora ngarepake sinten Allah lam yakun mangko ora ana apa ma. Wala haula lan ora ana daya sumingkir wala quwata lan ora ana kekuatan illa billahi iku angin kejaba pitulungane Gusti Allah al-aliyyi kang maha luhur al-azim kang maha agung. Mausufun ing dalam sifat-sifate bikulli kamalin kelawan saben-saben sempurna manzahu angkuli naqsin adoh saking pira-pira kekurangan laisa kamislihi syai'un wa huwas samiul basir. Laisa ora ana kamislihi kang nyerupake ing Allah syai'un apa suci-wici wa huwa lan utawi Allah iku as-sami'u maha mireng al-basiru tur kang maha mirsani wa huwal qadimu lan utawi Allah iku al-qadimu maha ngawiti wa masiwahu lan ora ana liyane Allah hadisun kang madani ing perkara anyar
wa huwal khaliqu wa ma siwahu makhluqun wa kalam. Dialah yang maha terdahulu, selainnya adalah baru atau makhluk. Wa huwal khaliqu, utawi Allah iku al khaliqu kang maha ndadekake, wa masiwahu lan liyane Allah iku makhlukun makhluk. Wa kalamuhu, utawi ngendikane Allah iku qadimun qadim. Kasairi sifatihi, kaya langgenge sifat-sifate Allah, li'annahu subhanahu mubayyinun nisa'il makhluqati fidzati wal af'ali was sifati subhanahu wa ta'ala amma yaqulu adh-dhalimuna 'uluwan kabira. Ini dalil-dalil menjelaskan syahadat dua. Kewajiban yang pertama bagi seorang mukallaf adalah membaca dua kalimat syahadat, bersaksi, meyakini, membenarkan, beriman bahwasanya tidak ada yang patut disembah kecuali Allah, dan juga wajib mengimani, meyakini sifat-sifatnya Allah yang kita pelajari dalam biasanya kitab-kitab akidah seperti Aqidatul Awam dan lain sebagainya. Wa makna, sedikit lagi nggih Mbak di bahasan pertama. Wa makna asyhadu anna Muhammadar Rasulullah an ta'lama, utawi maknane syahadat loro, syahadat Rasul iku an ta'lama en yen to ngerti sapa sira wa ta'taqidalan yen to yakini sapa sira wa tusaddiqalan benerake sapa sira wa tu'minalan yen to ngimani sapa sira anna sayyidana ing sak temene bendoro kita wa nabiyana lan kanjeng Nabi kita Muhammad bin Abdillahi, rupane kanjeng Nabi Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim bin Abdi Manaf al-Quraisy kang bangsa Quraisy. Sallallahu muga-muga paring rahmat takdim sinten Allah alaihi ing atase Nabi Muhammad wasallam lan keselamatan. Abdullahi iku dadi hambane Allah wa rasuluhu lan utusane Allah ila jami'il khalqi maling sekabehane makhluk ulida dan lahirake bimakata kelawan kota Makkah wa bu'itsa lan den utus biha ing dalam kota Makkah wa hajar lan hijrah sapa nabi ilal Madinah maring kota Madinah wa dufina fiha lan disareake fiha ing dalem kota Madinah wa annahu sallallahu alaihi wasallam iku shadiqun, wong kang jujur, wong kang bener fi jami'i ma akhbaru ing dalam sekabehane perkara akhbaro kang paring kabar sapa nabi bihi lawan pamin dalika mengko setengah saking mengkono-mengkono adzabul qabri siksa neraka wa na'imuhu lan nikmate kok neraka sih apa sebetulnya. Pamin dalika mongko iku setengah-setengah saking mengkono-mengkono kabar iku adzabul qabri kaya siksa kubur wa na'imuhu lan nikmate kubur wa su'alul malakaini lan pitakoni malaikat loro rupane mungkarin wa nakirin mungkar nakir wal ba'tsu lan bangkitake wal hasyru lan ngumpulake wal qiyamatu lan dina kiamat wal hisab lan dina perhitungan wasawab lan ganjaran wal iqabu lan siksa wal mizanu lan timbangan wan naru lan neraka wasiratu lan dalan siratal mustaqim wal haudu lan telaga wasyafa'atu lan pitulungan wal jannatu lan surga wal khuludu
lan Ar-ru'yatu subhanahu wa ta'ala fil jannati ing dalam swarga wa antuk minalan ing yen to iman bik malaikatillahi kelawan malaikati Allah wa rasulihi lan utusane Allah wa kutubi lan kitab-kitabe Allah wa bil qadari lan kelawan qadar takdir khairihi ya apike takdir wa syarihi lan eleke takdir iku minallahi saking Allah taala halim luhur sinten Allah wa annahu lan sak temene kanjeng Nabi Muhammad iku sallallahu alaihi wasallam wa annahu sallallahu alaihi wasallam lan sak temene kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku khatamun nabiyyin penutupe pira-pira nabi wa sayyidu waladi adam ajma'in lan pendorone anak turun Adam ajma'ina haris kabeh. Terus di bab pertama kewajiban seorang mukallaf yang pertama yaitu mengucapkan dua syahadat. Syahadat yang pertama yaitu syahadat tauhid, meyakini bahwa Allah itu esa, Allah itu yang menciptakan kita, tidak ada Tuhan yang patut disembah kecuali Allah. Nah, yang kedua yaitu syahadat Rasul, meyakini bahwa Rasul atau Nabi Muhammad itu adalah utusan Allah yang membawa kabar kepada umatnya, baik kabar tentang siksa kubur, nikmat kubur, pertanyaan dua malaikat, kehidupan setelah manusia mati, hari kebangkitan, dikumpulkan di padang mahsyar, kemudian ada namanya hari perhitungan amal, ada namanya pahala, ada namanya siksa, hari pertimbangan amal, ada neraka, ada surga, ada siratal mustaqim, jembatan siratal mustaqim, dan lain sebagainya, yang mana itu wajib kita yakini kabar yang dibawa Nabi Muhammad adalah benar adanya. Juga mengimani adanya malaikat-malaikat Allah, utusan-utusan Allah, kitab-kitab Allah yang diturunkan ke bumi, dan juga mengimani adanya qadha dan qadar Allah. Menerima dengan sepenuh hati, meyakini, mengimani bahwa takdir yang kita terima, takdir yang kita jalani hari ini, entah itu baik atau entah itu jelek, semuanya adalah sudah menjadi ketetapan Allah. Itu adalah salah satu kewajibannya seorang mukallaf, seorang muslim yang sudah mencapai akil balik. Kurang lebihnya seperti itu. Oke, karena sudah jam 11.33, semoga untuk pertemuan selanjutnya kita bisa tepat waktu. Jam 10 kita mulai, lalu jam 11 kita sudah bisa selesai. Ngoten mawon, ada yang ingin ditanyakan Mbak-mbak? Kalau enggak kita tutup. Oh iya, mengingatkan ya untuk besok agenda bulanan istighoshah setiap hari Minggu, di minggu pertama tiap bulan itu ada istighoshah rutinan, dan setelahnya ada acara kocok arisan. Ada yang ingin disampaikan atau ditanyakan Mbak-mbak yang lain? Kalau tidak ada, oke. Terima kasih. Dipun. Nggak jadi. Dipun, Mbak Afif. Ya, terutama yang belum dapat arisan, biar kocokannya dapat. Besok jangan lupa ikut ya, istighoshah ya. Mbak, iku sing ngaji sing kitab iku ben sasi apa ben minggu ya? Ben sasi ya? Ben Pasangan. selapan. Kita hitungannya tiap selapanan. Habis selapanan pondok, terus seminggu kemudian. Jadi kalau Ramadan besok kita libur. Ramadan ngaji poso.
ngaji poso. Ikut yang di pondok aja. Posonan. Ya, begitu. Jadi kita Ramadan besok kita libur dulu, kita mulai lagi di bulan Syawal insya Allah. Monggo yang belum ada kitabnya nanti bisa dicari-cari dulu kitabnya dulu waktu ngaji, nggih. Biar enak ngajinya. Betul? Kita tutup sarang-sarang wallahu a'lam bishawab. Monggo mau doa kafaratul majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ya, kurang lebihnya mohon maaf nggih. Mungkin saged istiqomah sedaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.